Monggo. Tenggor, oke. Asik. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Monggo 4 personil. Yo. Kita kelar wajeng Bapak Ibu Pina yang dalam kendung juga kesandang sering Pak Pina wonten kendung. Kita kelar wajeng kagungan kendali soto Bapak Ibu Elvanos, so Mas Ali Elvanos yang lagi Makaryo Satya Tansuren. Kendali soto Brunut. Bapak Ibu Elva, bangun. Hae, hae, hae. Kaki Pak Dewi sing duwe polaman bakal sapi. Doyong ning pinggir kali, ayo moblong moblong, ayo moblong marati. Cak Marno omahe tulung, aja sembrono garai bingung. Waru doyong ya dik, doyong-doyong mulon. Ayo moblong moblong, ayo moblong jarang menongkon. Gresik Surabaya kalah dhisik aja ngersulang. Waru doyong, doyong ning desa Suren. Ayu moblong moblong, ayu moblong dadi impen. Tak patul kena lemahe, arep tak susul gak ro daleme. Timbang diiris-iris ngelamut
wetone jati ditinggor sing ati-ati mikul sukat membat mentol pikir karep gak bisa kumpul ya iya pikir karep gak bisa kumpul tenggor wetone ngati ditinggor ya sing ati-ati dalan semar diloncati pikir makmur ayo sing ati-ati ya mas tenggor wetone jati ditanggor sing ati-ati timati res-res ngelamun sing ira manis ya mas man kayune ukir-ukiran wong ayu dadi pikiran tanggor kayu kluwe ditanggoran nate mole apa iya